Nggih, sugeng dalu Mbak Ririt. Nggih, wilujeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cange, Bapak Jumari. Nggih, amin. Kabare pripun sehat to? Pangestunipun sehat Bapak. Bapak ugi sehat ugi nggih, dirga yuswa. Nggih. Anu Mbak menikah? Injih sugeng dalu Mbak Limbo Mbak Cange, Bapak wilujeng dalu. Sehat-sehat to? Pangestunipun alhamdulillah. Injih, ingkang baken menika sehat namung niki boten pati sehat. Lah kok iso ngene persehat? Kandungan kula lemah niki. Gampang. Kandungane lemah. Wis telat pirang dina, Beb? Iki pun 7 minggu. Oh, niki 7 anu minggu. Mbak menikah karo panjenenganipun Mbak Ririt. Niki jenengan sak mangke niki to supados ingkang bagan nyuwunken berkah pangestu keluarga agung wonten Dusun Tambak Selo. Supados semangke Mbak keluarga agung Tambak Selo tansah pinanan bagya mulya. Ayem-ayem tata titi tentrem lara praja sak kawulane ana tetembangan rakyat sak perangkate. Oh nggih. Monggo tak caoske. Sekalian panjenengan. Nggih, mendoakan ya Kakak ya. Iya, Dek. Kakak piye lho? Iya. Lah umure kacak separo kok kakak mbok ngono lho. Aku mbok. Iya, sampeyan ki biyen ki tak lairke lho, aku ki mboke jenengan. Metu kan ditombok kae, Mbok. Mboten cengel. Ya ki sing sepuh ngono aku tak engko menambahkan ngono. Injih. Kak wae ben ketok enum. Oh iya, ben ketok enom. Iya. Injih ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu sedaya saderengipun mangayu bagya kalodhangan siang menika. Dalu. Ya Pikiranmu kok awan. Oh maklum lah wau nembe anu sakit rahime terus Aku mau ngetes kok. Kok ngetes? Ngetes karo tamu ngantuk apa ora ngono ya, Kak? Aku matur dalu kok do mendel mawon. Aku Ngantuk? matur siang terus do. Oh, ngono berarti kan do. Oh nggih midhanget. Ngaturaken wilujeng dalu. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas, setelane mik padha mau wae. Suara wedok wae. Artinya aku ki arep nyuara wedok. Guluku garing ngurung untuk wedang Oh, alah mbok yo ngomong wae panitia nyuwun. Danipun pun beto niki. Endi? Dispenser, Pak. Reneng isi. Injih sowan wonten laladan Tambak Selo mangayu bagya mugi sak samunipun tasakuran dalu menika tansah pinanggihan ayem tentrem midodo rahayu wilujeng dirgaya swara rezeki kathah melimpah lan barokah boten lokak kepara malah kebak rezeki. Amin. Nggih. Amin Allahumma. Amin. Kula menambahkan menawi kagungan putra putri ya Kak ya putra putri diparingi putra putri ingkang soleh lan solehah dados putra putri ingkang bejo ingkang mulya ingkang selamat ingkang sugih sukses bahagia ayem tentrem donya lan akhiratipun. Ugi